pacaran kaki. dijaluk enggak terus balik rene. Nah, kai gone sing di omah dong. Oh, munggah sangune dijaluk. Halo, sing di omah halo. Ah. Iya. Sanggup ora, Pak? Salaman kok. Sing di omah gak todon. Biasane tasike kon buka. Bisa no, bisa norono lo. Ayo tak kerne. Nah, ayo kene. Nih, bunga. Bu, sangune bu, bunga. Bunga. Nah, dalah. Dompete dipiyak. Dalah. Todon. Ngomong kacamu papat. Wah, ya ini medun. Nah, medun gini. Oleh piro? Ini dia delok tak iki delok. Buka ora. Delok tok tak golekne nek sik to iya. 50.000. Nah, 50.000 manggala sijine maju. Ya malah saja tuwek sing iki. 50.000 joget bareng bayaran. Yuk, sik tole. Lah kowe kok jeneng guri. Ya. Soko ya sinaran ko sumalaras lakonnya cepat. Kita jangan. Ayo, ayo baik.